Kadono carane. Ngene. Engko nek kowe dijaku anak karo Kebo Marcuwet, kon dudono ibumu. Aja gelem nek kowe nek kon mlaku dhewe. Aku kudu piye, Pak? Jaluk gendong. Aku jaluk gendong. Jaluk gendong karo Kebo Marcuwet. Engko nek Kebo Marcuwet wis gelem gendong karo kowe, pengapesane Kebo Marcuwet iku ning sungu. Sungune loro posek, modar-modar tak ada. Sampeyan sumingkir Pak Hayun. Hayo Kebo Marcewet. Tane ngono iki. Baron, Kowe Kebo kul Marcewet. serep nyawamu, Baron. Aku ora bakal mati yen durung nyangking dasmu. Umbarmu ngedape-dape kaya bisa ngalahke Kebo Marcewet. Ayo, maju. Wah, ayo, ayo, ayo. Ibu Jinggowati, umbaran pamit pecaiku. Oh. Ibu Jinggowati, Umbaran, umbaran pamit pecaiku. areng kowe tak ting kesambat lan Jinggowati. Kapan apa kowe lan Jinggowati, Umbaran? Umbaran anak Jinggowati. Umbaran anak Jinggowati. We'e. Yen ngono kowe anak dhewe. Bapak Kebo Marcewet. Umbaran, Aku lara kabeh yo, Pak. Aku kok sundangi. Sikilku njaluk gejek. ngapura Umbaran. Mergo ora ngerti jur saiki nyang endi Bungu Jinggowati. Omah gambir seketi yo, Pak. Ayo duduhke aku, Umbaran. Aku gelem duduhke. Nanging aku ndek penjaluk. Apa penjalukmu, Umbaran? Aku njaluk gendong yo, Pak. Ngono. Sikilku gejek ra kuat mlaku. Aja kuwatir munggah nang pundhake Kebo Martuwen. Piye le kabare le? Ayo bapake Tulkiya. We'e, we'e. Kebo Marcewet wis mati. Kebo Marcewet mati. Tak tugel sungune yo. Ya terus kepiye? Dadi pusaka loro. Iki jenenge apa, Pak? Dadi iki mau kedadian saka sungune Kebo Marcuwet. We'e. Iki jenenge gada wesi kuning. Gada wesi kuning. Iki pedang Kunta Sukayana. Pedang Kunta Sukayana. Heeh. Aku matur nuwun yo, Pak. Sampeyan wis nulungi karo aku. Mukti umbaran, mukti Pak Hayun. Matur nuwun. Sowan ing Mojopungit Ya. nyuwun ganjaran sinuwun Prabu yo, Pak. Nanging sadurunge sowan iki wis surupe surya. Ayo bareng-bareng gembul bujana miwaha Andrawin. Ayo ayo, Mbak.